Matur salam. Saderengipun wiwiti pasinaon ing dinten menika, sumangga saged ndedonga rumiyin. Ndedonga dipun wiwiti. Ndedonga saged dipun pungkasi. Dinten menika sinten ingkang boten mlebet? Rafa, pasensi kita nggih? Wonten malih? Nggih, napa kene menapa mboten mlebet? Nggih, mugi-mugi saged tinggal sehat nggih. Amin. Para siswa, kalau ini sampun kesepakatan kelas nggih, menawi saderengipun pasinaon, HP-nipun dipun kempalaken. Sampun nggih? Sampun. Nggih, menawi sampun kangge persiapan pasinaon ing dinten menika semoga saged speaking rumiyin. Saged tembang dolanan nggih. Badhe tembang menapa? Nggih, budal-budal pacul. Semoga saged dipun wiwiti kalian bukan dikeplok. Tangan. Nggih, tepuk tangan. Semoga setunggal kalih tiga. Sudah pernah belum melihat tulisan seperti ini? Sampun. Sampun nggih. Menika naminipun menapa? Aksara Jawa. Terus aksara Jawa. Nggih, aksara Jawa menika wonten jenisipun inggih menika aksara mudha, aksara rekan, saha aksara swara. Ing dinten menika para siswa badhe sinau bab aksara swara kalian aksara mudha. Dipun wiwiti rumiyin nggih saking aksara swara rumiyin. Ancas saking sinau aksara swara menika kangge menapa? Samangke peserta didik dapat menyusun kalimat beraksara Jawa yang memuat aksara swara dengan tepat. Menika wujudipun aksara swara. Sampun dipun serat nggih ingkang AIWO. Nggih, salajengipun paugeran. Paugeran menika menapa? Apa paugeran? Apa? Apa? Paugeran itu aturan. Aturan menulis aksara swara seperti apa? Gampil, anggenipun ngapalaken aksara mudha. Menika saged ginakaken tembang lagu Balon Madalima. Tahu ya? Lagunya seperti apa? Tunggal kalih tiga.
tunggal kalih sampun kumpul kalian kelompokipun. Salajengipun menika Ibu wonten LKPD. Mangke para siswa saged garap nggih. Menika wonten ukara Latin samangke dipun ewahi diubah ke aksara Jawa ingkang noprak atau yang mengandung aksara nugro saha aksara swara wau. Mangertos? Ibunya berarti sandal. Ya. Ibu mana sih? Para siswa menapa sampun anggenipun garap? Salajengipun para siswa saged nyerat refleksi nggih. Kami sampun monggo saged dipun kembangkan dari yang kemudian simpan aja. Sampun nggih. Materi ing minggu ngaji niko sinau bab aksara rekan. Aksara rekan. Salajengipun amargi wekdalipun sampun kelas. Semoga saged tetulur rumiyin nggih. Pandemokrasi pasinau ing dinten menika. Saged dipunwiti. Kudu